Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru, para siswa lan para tamu ingkang berbahagia. Dinten punika kita padha nglaksanakaken peringatan Isra Mi'raj, salah satunggaling peristiwa agung ingkang kadadosan ing jaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra Mi'raj minangka wujud panglipur lan pangeling-eling dumateng kita sedaya supaya tansah ngugemi ajaran-ajaran agama Islam. Para siswa, kita kedah tansah eling bilih ora namung salat ingkang punika kewajiban, nanging uga dhateng laku-laku liyanipun ingkang bisa ngluhuraken akhlak dan budi pekerti ing gesang kita. Kita kedah dados umat ingkang duweni akhlak mulia lan tansah bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi pengiringatan Isra Mi'raj punika maringi pencerahan lan motivasi kagem kita sedaya. Ayo kita saring-saring jaga iman lan amal soleh serta nambahaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sekian, mugi-mugi surah punika saged maringi manfaat dan berkah kagem kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.